Islami agama Islam saudara terang atas dawuhe dari pangeran yo prakanca ngawarono kune Islam rukune Islam yo iku limo sahadat loro rukun kesiji wiso sira kelawan ngaji kabeh pindhone lakoni salat kabeh telune bayar royakan pengapat poso wulan Ramadan kaping limo kaji lamun gosok kita panase omas yo ning alon-alon yo pening kolon omah ayone ora kapiyo bobrake wong omah kuningan omas pabrik foto kuburan go mendemayin sembayang itu so bocah moko dok golek duit aku mau pati pekalongan sing tak calok selendang piro aku omong ojo calongan sing tak calok restu pengulo ireng-ireng ya mas motore kajak kawarene tak sopirane yen seneng ojo mandeg golek ono ngerti omahe panase yo mas yo ning alun-alun ngiyopene kolon omah oyo mas ora kepiye mukake wong omah dengan pabrik foto kuburan go mendemayin sembayang ngeto itu so bocah modok golek duit
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi do elingo wong urip iku sedhela aja susah aja kayen pon poso yen ora poso iku akhire nelongso sebab urip ninggal poso apa donya ngelingono yen wis lupa ing pendoso wis ra ono sing malasi sapa-sapa senajan wong padha sambat ngaruara wis ra ono sing nulungi sapa-sapa akejaba malaikat kang tumeka oleh teko toto-toto arep kodho pion kiamat dina kang kekirisi langit mate lintang kono bumi samudrane mumbul muncrat dadi siji gunung ajur lapar bumi dikati ngarep-arep rahmate Allah kang mulya mugi pikantuk fadilah kang sampurna ini negeri namanya jauh kalau kami nama Islam kami Islam sudah terang asal jauh dari pangeran ya prokonco ruwono iku desa iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan haji kaping pindho ning lakoni salat kaping telune bayar zakat ing poso wulan Ramadan limo ati ampun dosa ini negeri namanya jai kalau kami nama Islam sudah terang asal jauh dari pangeran yo prokonco ruwono rukune Islam yo iku lima sahadat loro rukun kang siji iso sira kelawan haji kaya pindho lakoni salat ping telune bayar zakat ibadah poso wulan Ramadan ping lima kaji lamun puasa
Ini negeri namanya Jawi, kalau agama nama Islami, agama Islam sudahlah terang sejauh dari pangeran. Yuk konco ruwono, yo iku limo sadaloro rukun kang siji. Biso sira kelawan aji Done lakoni sholat Kabeh kalune bayar zakat Ping pada poso lan Ramadan Ping 5 kaji lamun puasa Allah panas yo mas yo ning alun-alun iupene kulon ayune ora kiyun tukase wong oma kuning yo mas yo ning kutung-kutung sapa bisa amate hati yen kelingan adikku bingung sapa bisa pareake wetan kali kulon yo kali tengah-tengah ono uwoti etan kemati kulon mati ditimbang podo apodi ireng-ireng yo mas yo motore kaca kawarene tak sopirane yen kowe seneng aja mate golek ono di omahe kulon kuno digawe sawah kepiye oleh banyoni kurung-kurung wis digawe susah kepiye oleh lakoni orang-orang yo masih dipangan ados tetep dicegari tongahe orang iro pamit atus mong ngenteni kapan tekone siji loro telu papat limo anak pitu wolu songo atiku lagi datang proto sapa bisa boleh ketoko wetan kali kulon yo kali tengah-tengah ono uwote wetan kemati ditimbang bodo apote ini negeri namanya Jawi kalau agama nama Islami agama Islam sudahlah terang asal jauh dari pangeran ngobrol konco peruwono rukune Islam yo iku limo sahadat loro rukun kang siji bisa